Matur sembah nuwun, Mbak. Salajengipun menika sinten, Mbak Yu? Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih. Paring Derek, asma. nggih, derek tepang Gladiwano, kula Niken Diahayu Pratiwi. Oh. Nggih, ingkang katelah Niken S niku. Sinten niku S? S niku Niken Sungkono, tegese putranipun Bapak Sungkono. Niken Binti Sungkono ngoten nggih. Nggih. Kopi incing nggih. Dalem saking pundi, Mbak? Kula saking mriku, Kidul. Ngen kula iki pundi nek yang mriki, Mas? Sing wetan ngidul ngoten nggih. Wetan ngidul nggih. Kula saking pundi? Melian. Saking Melian. Nggih. Sak menika pun lulus sekolah napa pun rabi? Sampun lulus dereng menikah. Lanjutaken sekolah melih? Nggih, nggih sampun rampung nggih, Mas. S2 nggih. Nggih. Sinten saiki do S2, S2. Ya agaku kuwi ana sing S4 nganti pilek bareng wae. Basa Sinten Mas sing Jaipong? Sing gampang niku wis entek S pirang-pirang iki panggah ngono kuwi. Nggih. Matur sembah nuwun Bu Niken. Salajengipun menika bintangnya Indonesia. Menika asmanipun sinten, Mbak? Kula Tia, Pak. Nggih, pi dalem saking Karangjati. Oh, kula tamatke kok wajahe mirip Bapak Joko Klenteng. Menika napane nggih? Kula apa, Pak? Nggih. Murite lah, buka peguruan kan ini. Nggih, Pak. Murid silat. Oh, peguruan Sabtowarga, Nduk. Oh. Terima kasih. Mereka sebelahipun sinten, Nduk? Nduk piye? Kok kene kok kaya 12 tahun bareng tak cedhaki kok wis 50. Asmanipun simpen. Alam kula niku mbok rasa dikenalne wong pun kaplak men kok ya. Mboten napa-napa. Wong wau nggih bareng kali dalange kok munggah. Siang. Beto andung nggih. Asmanipun sinten, Bu? Nggih, dalem Guru Sinatun. Pidalem saking Mijil saking tlatah Sundi Mijil saking Ronde. Nggih, Mas, adoh-adoh saka Pitu, saka Karangjati. Terus iki saka Tempuran. Terus ana sing saka Parang Magetan, calone pindah Ngawi. Manten aku mbayangke kok, Nduk. Mlebu iringe kodhok ngorek guyu apa ora. Menika dereng abdol lan urung adil yen to ana ing petanggungan ora ana ular-ular saka Bapak Ajit lan rombongan. Ngono. Bengi iki diunggahke. Iki ya dirawuhi Bapak Rudianto minangka ketuane Bidikas Laras. Ana uga Mas Dogol. Mas Dogol sound system. Heeh. Ya uga rawuh. Lan uga saka Sanggar Ngudi Laras Kawedanan Duranggareng Magetan ya uga rawuh. Ditinangkani Pak Gatot lan uga para murid-muridé ya melu nonton delok gelaring cerita. Delok alah wujudé awake dhewe. Heeh. Ugi dipun rawuhi Bapak Lurah Muradaka, Lurahan Jambangan. Bapak Asmarandana nggih. Asmara Santo. Heeh. Ketoke ya rawuh. Bapak Yuda Pelawak ugi rawuh. Unggahane pok. Wani bayar itu. Monggo Bapak Murdaka. Ini Bapak Ajit minggah wonten pepanggungan. Mbok menawi paring ular-ular dhumateng para sutresna budaya ing dalu punika. Monggo, Cok, mataraman, Cok.